Let's go out and be wild. Do it while we can. Ooh, ooh. Run it free in the world. We got all we can. Assalamualaikum. Rupa negara ku si dan makan. Si dan makan lagi. Melaku-melaku Dewi. Ya Allah, bukannya biasa nulis Dewi. Saya ke si dan makan ada tutupi penyokolnya. Food lover itu loh. Saya jadi ke selangganan ku suwi. Panganan iki isi ini ku si dekat apa sayurannya. Wakeh. Nah, nanti ini jenisnya macam mazum sayurannya dalam itu. Asal anti mahal ini dan itu anti ini kayak apa ya Rey? Ya, maybe. Saiki aku arep mangan pecel ya. Mangantri nang wah miram ton. Aja kok ngguri ketok wantun kaya apa. Nah, nang kene iki ya sing terkenal iku sayure ku full. Ana trancam, ana timun, ana turi, wis pokoke aneka sayur iki nang kene iki paling lengkap dhewe. Nang kene iku ya lho apa jenenge? Tumpang. Iki tumpang iki enak, nggak terlalu cair, tapi lumayan pedes. Oh. Masya Allah. Tapi nang kene iki aja golek sego sing akeh, tapi sayur sing akeh. Wis, iki aku mang yo gawe bergedel. Wewe-wewe. Harus sate ini. Hari ini aku mangan, gue tak review nih. Matur suwun. Ya Allah, pesuara keren. Aduh ya Allah, jadi pecel iki mang, ngerti nggak? Regane sak porsi iki mang ya. Sego pecel sing sak mono akeh. Aku menjebut sate, lopo, karo bergedel. Kira-kira telu likur itu. Nang kene sing spesial ya iku mang. Sayuran ini lengkap. Kayak kanya-kanya foto pola sing kepengin dolan nang kene. Aja lali nang daerah Dharma Husada. Maksudnya Dharma Wangsa ya Dharma Husada. Dan jalan nomor 93 nang Pecel Mbak Sem. Wes ini ya. Kalau gawe skor, nah iki sumring. Skor kita kayak 8,5. Ketemu nih nang liputan selanjutnya. Matur suwun. Assalamualaikum.